bagi lara-lara bangsa dengan sehat sama pasangan dan terus masih tetap semangat menaruh pembelajaran kali jauh-jauh. Nah, tinggal menikah bagi rembak, pirembagan, minggu kepengker, pasti tak lajengaken yang ini teks deskripsi. Nah, ikan bagi rembak menikah teks upacara adat tingkepan. Tingkepan menika napa? Mangke badhe kaandharaken. Dene langsung sedhok monggo dipun semak andharan materi ibu. Pepanggihan dinten menika tasih nglajengaken pirembagan minggu kepengker ngengingi teks deskripsi. Nah, dinten menika badhe karembak ngengingi upacara adat tingkeban. Kadose lare-lare sampun mangertos apa kang diarani upacara adat tingkeban. Nek wonten daerah dhewek, awak dhewek menika biasane diarani upacara adat mitoni. Nggih. Enggak. Nah, menika apa kuwi upacara adat tingkeban? Upacara adat tingkeban biasane diarani mitoni utawane mitoni kuwi saka tembung pitu. Nah, biasane upacara menika ditindakake nalika ibu ngandhut putra ingkang sepisan. Utawane putra barep dadi dilaksanakan ketika ibu mengandung anak pertama. Nggih. Nika kang diarani mitoni. Nggih. Mesti sampun ngertos nggih. Nggih. Sampun nate ngerti upacara adat mitoni. Lah, ancas utawane tujuane iki dienggo ngopo? Tujuane menawi piwulang dene pendidikan menika katindakake wiwit wontenipun jalmi ing kandhutan dugi dewasa. Dadi tujuannya bahwa yang namanya pendidikan itu, pendidikan untuk anak itu dilakukan dari anak itu masih berada di dalam kandungan ibunya sampai dia lahir kemudian dewasa. Itu tujuannya atau simbol dari upacara mitoni. Nggih. Lajeng kalajengaken upacara tingkepan gue mangke ana tata cara upacarane, ubo rampene, udale kapan, terus pirantos utawane pirantine, alat-alate sing digunakake apa wae, busanane utawane klambi, pakaian yang digunakan lan sing sepis sing terakhir kuwi sesajen. Sesajen nalika upacara adat tingkepan. Nah, wonten pirembagan menika ampun disangkut pautken kalih agama nggih, niate belajar utawane mangerteni adat budaya. Badhe katindakaken inggih. Monggo mboten inggih mboten napa-napa. Nggih. Ingkang sepisan dipun rembak tata cara upacara siraman nalika tingkepan. Menika bedhe langkung gamblang. Biasane siraman ditindakake dening para sepuh cacahe ana 7. Saene ingkang sampun gadah wayah utawane cucu dadi misale bae, bapak ibune utawane bapak ibune ingkang ibu, bapak ibu ingkang bapak kalian mbah saking ibu, mbah saking bapak lan para sepuh sanese. Lajeng ingkang angka kalih nglebetake tigan utawane telur, endok, endok pitik kampung wonten
kain calon ibu saking padaran utawane weteng ngantos pecah. Jadi di endoke kui dilebokake nang wetenge ibune nang jero kain nggih dilebokake lan dibenekaken tiba nganti pecah supaya filosofine bene bayine anggone lahir kuwi gampang. Lajeng ganti busono utawane klambi nganti pitu, nganti ping pitu nggih, lan dirangkepi kain petak utawane baju putih, kain putih, kain petak utawane kain putih kuwi mau dienggo tondo dene bayi kuwi lahir kanthi suci, bayi lahir kuwi ora duwe dosa nggih. Lajeng medhot lawe, lawe menika tali nggih. Nah, taline kuwi dilingkeraken ning padarane ibune, lajeng dipedhot utawane digunting dening bapak. Nggih, sing medhot menika bapak calon bayine. Nah, tujuane kuwi supaya bayine lahir kanthi gampang. Lajeng gendong klopo gading. Nah, sing gendong kuwi simbah putri saking ibu. Nggih, klopo gading menika mangke wujude klopo kang diparingi gambar. Biasane gambar wayang kuwi Kamajaya Pamoratih utawane Arjuna karo Sembadra, nek ora Arjuna karo Srikandi. Nah, mangke klopo gadinge kuwi dipecah wonten dipecah dening bapake kanthi milih salah setunggal saking klopo ingkang dipun gambar menika. Arep Kamaratih apa Kamajaya apa Arjuna, napa Sembadra, napa Arjunane, napa Srikandine. Lajeng milih sekul. Nah, menika nggih milih sekul, kon milih sega. Segane biasane awujud tumpeng cilik-cilik cacahe wonten 7. Nah, bene langkung gamblang, bene jelas karo dibuka LKS buku module, buku modul canggih nggih. Bahasa Jawa kelas 9. Lajeng dodol dawet utawane rujak lan anggone mbayar nganggo pecahan gedeng nggih. Wonten mangke wonten LKS gamblang sangat dijelasaken tujuane nopo, filosofine nopo, saged diwaos piyambak. Ibu namung menehi gambaran, bene kowe duwe gambaran. Nek sing jenenge dodol dawet kaya ngopo? Ngono kuwi nggih. Terus ingkang nomor loro ubo rampe upacara tingkeban. Dadi ubo rampene apa bae sing dibutuhaken? Nggih. Sing pertama kuwi wonten tumpeng kuat. Nah, tumpeng kuat nika filosofine napa? Saged dipun waos piyambak. Nomor loro jajan pasar. Nomor telu keleman. Keleman nika umbi-umbian, biasane wujude umbi-umbian sing digodhog. Nggih, menika wonten montol, wonten telo, wonten kacang lan sak panunggalane. Terus rujakan, menika rujak nggih. Wujude terus dawet. Lajeng sajen medhikingan. Dadi sajen sing nggih tuladane kaya kuwi ning gambar. Tulodo sajene. Menika nggih. Lajeng wekdal upacara tingkeban utawane wektune. Wektune upacara tingkeban biasane dina kang dipilih kanggo upacara tingkeban kuwi dina Rebo
utawa dina Setu tanggal 14 utawa 15 miturut tanggalan Jawa. Nggih, wekdal ingkang sae kanggo ngadahi menika pas jam 09.00 nganti jam 11.00. Nah, upacara tingkepane kue paling apik di anakake jam 3.00 tekan jam 4.00. Antarane jam 3.00 tekan jam 4.00. Amargi kenapa kok dilakukan utawane dilaksanakan pas jam itu? Amargi wong Jawa kuwi percaya nek jam-jam kuwi waktu kuwi bidadari utawane widodari kuwi padha medhun saka kayangan. Nggih. Kak lajengaken pirantos utawane pirantine apa wae sing dibutuhaken dienggo upacara tingkeban. Pirantine ingkang pertama bokor lan bathok. Bokor nika niki nggih wadah. Wadah dienggo wadah banyu kang diisi kembang setaman. Lah bathok, bathok menika ciduk sing dienggo nyiduki banyu. Nika diarani bathok. Lajeng boreh. Nah, boreh menika gantine sabun. Nah, boreh kuwi kegawe utawane digawe saka rempah-rempah. Nggih. Digawe saka rempah-rempah. Nika diarani boreh. Saged dipun waos wonten buku. Lajeng wonten kendi. Menika wujude kendine nggih. Mangke kendine nika dienggo diisini toya utawane banyu mangke dienggo wudu lan dienggo nyiram ibu ingkang ngandut utawane ibu yang mengandung. Lap utawane anduk nggih, lap anduk mangke bibar dipun siram didusi mangke dielap. Bene ora kademen kebes. Lajeng kain petak menika kain putih mau. Lajeng tigan pitik kampung itu telur ayam kampung nggih. Terus cengkir kelopok gading. Nah, ini telurnya, ini kelopok gadingnya. Sing pun di gambari wau Komo Jaya Komo Rantih utawane Arjuna Sembodra utawane Arjuna karo Sri Kandi. Tinggal milih. Lajeng nopo? Busana nggih, busana upacara tingkepan. Busanane ingkang diagem ibu inggih menika 2 meter lawe rasukan dalam kebaya 7 potong. Terus kebayane menika mangke gantos nggih, gantos nganti ping 7. Kain jarike nggih 7 lembar nggih. Gantos menika. Klan stagen. Stagen kuwi penting. Nah, menika. Niki sing diarani lawe. Wujude mboten mesti kados niki nggih. Terus maneka warna. Terus kebaya-kebayane nggih bebas. Lajeng kain menika awujud utawane jari, awujud ingkang paling sae utawane ingkang paling asring digunakake kuwi motif teruntum. Teruntum menika kembang alit-alit ngaten nggih. Terus lajeng stagen utawane bentik. Nggih. Lan ingkang pungkasan menika sesajen. Sesajen menika wujudipun kados mekaten saged dipun tingali. Nggih. Bene langkung cetha make dipun waos piyambak. Penjelasane wonten buku paket utawane wonten LKS. Nggih. Kula kinten cekap semanten pepanggihan menika
Mbok menawi kadah kelenta-kelentunipun kula nyuwun agunging pangapunten. Tetap semangat, tetap jaga kesehatan, lan mugi-mugi saged pepanggihan malih wonten ing pepanggihan salajengipun kanthi pepanggihan tatap muka. Nggih, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.